Elisa Orkarus. Alaso. Apa ngadek ora? Ngadeg. Oh ngadek. Heeh. Iki marai mumet meneh iki. Ngapa ndase mumet terus? Ya ndase. Mumete pisan wae rasa bola-bali. Nek mules ki weteng, nek mumet ki ndas. Iya. Yo. Ya, iki ora acara apa-apa tapi acara supitan kitanan. Ya. Sutit. Supit kok sutit. Sutit apa sutit? Supit. Oh sutit, supit. Supit, heeh. Ngerti aku ne? Heeh. Mau wis takon kuwi supit. Ngerti apa kuwi? kowe? Kuwi penyembelihan burung jarenane. Penyembelihan ngopo ya kok disembelih di acarani wayangan barang niku Pak? Ya kuwi anu kok pahargyan kok. Pahargyan dadine bocah ki njaluk dikapake nek ana sing bocah njaluk tanggapke